wani waras. Kula sing sehat niku nganu Mbak Ciblek. Pripun? Wudel munggah. Oh, wudel munggah. Nggih kula sehat. Lah angger wudel mengisor. Wah niku wis tungkruk. Anu mboten apa-apa kula ben nggih. Oh ngapusi sampeyan Nggih niku. kula wudel mengisor sehat. Jenengan niku piyayi nganu nggih. Piyayi Banyumas nggih. Kula nggih asli Banyumas, Mbak Limbuk. Nek Sumpiyuh. nek kates nek teng kono apa jenenge? Gandul. Oh, nek kates-kates. Gandul-gandul. Ane kates-kates nongko tok piye basane cara kula. Iya tanggane kula gandul-gandul nang katok. Wah, ora mendriyo. Nggih dari anu nangkane gede apa cilik? Angger cilik ya orang mendeot nih angger gede banget ya nanti mondol-mondol. Nek cara nggen kula nongko cilik itu nongko kademen. Nongko cilik itu nongko kademen. Oh, nongko cilik. Dadi ilange ndelik. Oh, berarti mindil-mindil. Nggih. Jenengan nggawa kanca. Betul niki. Nggih, jenengan jumeneng wong cilik men. Nek kaya ngenten niku yo anu jenenge jenengan ndelung nggih. Siap. Ngadeg. Seniki nama, seniki. Nggih saniki apa esuk kaya sampeyan. Tabuh ya ora? Kita bui serampatke, Cok. Ayo. Ayo Pak Bawon. Sugeng dalu Mas Bawor. Nggih, sugeng dalu Pak Limbuk. Niki jan alhamdulillah saged pinanggih nggih. Nggih, Mbak matur Limbuk. sanget. Nggih. Nggih mugi-mugi kemawon pepanggihan menika dadosaken seduluran selawase. Nawuh nyuwun pangapunten nggih Mbak Limbuk. Krana panjenengan piyayi wetan ngendikane alus, bilih kula niki saking Banyumas maturipun kasar nyuwun pangapunten nggih. Mboten napa-napa, desa niku mawa cara, negara mawa tata. Oh, nggih, syukur alhamdulillah nggih mugi-mugi kemawon krana pepanggihan menika diparingi berkah kanthi waras selamat rezeki kathah. Amin. Namung utaminipun namung aturaken assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jan iki makarya wonten ing desa Tlaga Guwa nggih. Desa Tlaga Guwa dukuhe niki pager tengah jan piyayine. Piyayi mriki niki
Kula kinten penontonnya mung setitik. Jebulane bareng kula sowan mriki ya Blek. Mlaku be angel ciblek niki mlaku nganti darane tuyul. Lah saking kebake usel-usel. Angger ngomong cucuke sing bener. Mas nyung darani tuyul apa tumun ana tuyul jaritan? Ya tumon. Endi? Mas Bawol Rekor. niku nek Mbak Ciblek niku nek kaya tuyul utawi iso dadi tuyul niku meng kajenge melu nggen kula men sugih. Udan ora tuyul nyugi mlarate. Arto kene ya yo. Kira-kira gelem bisa ngragati apa ora? Ora apa. Niki tuyul jalukane niku warna-warna. Jarite kudu sing anyar, klambine anyar, terus make-up-e yang kudu sing apik-apik. Jelas kok. Angger jenengan angger kira-kira ora bisa nuruti karpet tuyul niki bokonge iki dicopot. Wajenge tuyul galak kuwi. Galak niki. Wong niki saniki angger nesu niku tuyul niki jengkel guling. Kula ya gumun kali Mbak Ciblek niku ora anak buah Mbah Abdul. Mbah Abdul wis ora ana kok ora ditututi. Dadi jenengan nyuwun matine kula. Mboten maksude ya digotong njuk jenenganku derek kok njuk matine Lah jenengan. wong jenengan ngendika, lah wong kula napa mendarake Mbah Abdul kok Mbah Abdul ninggal kula mboten tumut mati kos niku. Mboten tumut ninggal. Oh jenengane rezeki pati. Wong jenengan niku nganu piyayi langka. Tenan niku ngayu Jakarta mboten nonton sing piyayi cendik kaya jenengan mboten nonton. Lho. Iya toh. Nek gagasan kula niku nek wonge cilik iki njuk tangane cilik, sikile cilik, liyane kaya melu cilik ya. Oh, dalange kepo kepengin ngerti. Ora apa-apa tenang, Mas. Tenang jenengan carane anu nggih nyung tanu jan wis krungu. Carane Pak Dalang nggih Pak Samidi. Terkenal. Lu terkenalnya? Cerutak. Ajangannya dalang kayak pepunden. Ya ngerti pepunden dah Pak Samidi. Lo kok ngarani celutakan apa? Lah gue kepengin ngerti. Ngerti apa? Ngerti. Ciblak Sarawak cilik apa cilik kayak gue. Oh. Apane sing cilik lah Pokoknya jangan. apanya sih? Jangan kepengen gula ngerti cilik kenapa gede. Mari Nggih, kita. boten kok ya. Mari kita turun. Ayo turun. Apa? Kita lihat-lihatan. Kayaknya mau sendiri ya. Pak Dalang dia kan mudal menduwur dia tetap semangat seperti anak muda. Iya. Tapi mudal menginsor wis kilu. Nek arep nyoba ya demen mingkur kejutok ah. Kene wis ora iso ngopo-ngopo Boten apa-apa malah kula kepengin sih kayak gue. Ditakne ora tau ngapa-ngapa. Dari nekak ini. Iya dari ngerak anu apa jenenge Mbak Ciblek. dalam Nek cara ngriki niku babaran nek wong Bayan niku nek cara kulon napa? nggih jane nggih sami mawon teng mriki babaran. Nggih. Teng ngene kula nggih babaran tapi nggih enten mari sing luwih kasar niku ndoboli. Bagine ndoboli. Mboten jenengan iki jane pun doboli ping 7. Ih, tak kepengen tahu dong. Gimana sih cinta bagaimana dong? Loh, maksudnya wong kepengen ngerti gule doboli kok takon muter-muter nang kene babaran nang kono. Dari arep ngomong doboli bae. Ya kulang pun doboli sepisan. Iya, alhamdulillah. Boten takon. Boten sesar. Boten. Blek. Hah? Kula pun nate doboli jenengan pun nate dobol iki. Mas, kowe jenengane kurang ajar karo dalang kondang. Dalang kondang kan ngarani dobol. Lho, aku ki ora ngarani dobol, ku ngetutaken ngendikane dalang. Ya dobol ya umume wong wadon babaran. Lho, wong wedon doboli karena meteng. Iya. Disana meteng nang sapa? Ya. Nang lanang. Iya. Lah tak kok wis doboli apa urung? Wis apa urung? Yang beb ayang beb oh ayah ayah gimana ayah kok diem aja sih biasanya cerewet biasanya nyantel bae Lah ya ora maksudnya wong sing wong urip itu. iya
Jadi itu yang namanya improvisasi. Jadi dewek ngomong apa, dia itu tahu karepe. Tapi aku percaya karo Bapak Dalang Samiti. Dalang kondang. Jadi buktine nang kene bem ping pinten nggih? Bolu. Pinggolu Pak Samiti terus. Barang ditakoni ora semaur. Kok anggere kene ora takon ngomong. Niki wonten WA iki. Oh nggih. Lho maksudnya kan Niki maca WA kula. Oh nggih. lagi masalah. Akan di Balibuk kali karo Black. Iya. Jadi kulo kali Jibrek sowan mriki niku saestu itu sepisan. Menika namung nampi dawuh dalemipun Pak Kadus, Bapak Tukiran kali Mbak Iin ingkang setanipun bilih dusun mriki kasukuran utawi merdi desa. Nyukuri peparinging Gusti Allah ingkang tumanduk dhateng warga wonten ing dusun Pager Tengah dipun paringi waras slamet. Amin. Para tani-tani panenipun nggih maen. Amin. Para pedagang ya pada sukses pada laris dagangane. Amin. Lah ono rejeki sing ingkang sampun dipun. Lah semenika mila sami syukuran ngaturi Pak Dalang terus nimbali derek. Iya iya. Sing rawuh be tamune pirang-pirang. Pirang-pirang sing meriksani sing ora bisa meriksani nang kene langsung nang jaba ana layare. Terus ana maning di live streaming karo apa? Channel menoreh kulon dah mulane sing ora bisa mirsani nang kene nang dalem karo sarean karo apa ning yang gumun lho nang apa bali Bu Terus pundi? saya ngomong gumune kenang apa anu nyong gumun karo dusun kene Dusun Pager Tengah. Pager Tengah nggih dusun niku kan berarti 4 berarti amung dukuh nggih bawa naungan Bapak Adus ben nanggap wayang dusun lu ya ben nanggap wayang lagi satu berarti dusun paling 4 RT kapan daripada Niku anu kok Mbak Ciblek, renanggap wayang niku tarikane niku nggih bayar kula niku turah. oh turah Nggih. alhamdulillah mulane kula lagi kumun maksudnya sih dengan Ibu Turah maksudnya apa Boten, maksudnya niku turah niku tuh nggih bayar kula tesih turah njuk nggih ngundang sampean. oh seniku lagi mulane duku ben nanggap wayang nggih lah kapan dari balai desa nanggap wayang satu desa nggih ya moga-moga baik tahun ngarep satu desa menanggap wayang ngaturi Pak Dalang. Oh boten soalnya iki katan dalang. Nggih. Kados dene Mas Suroso Pleten niku Ki Dalang sing kados dene Suwargi Sutono Hadi Sugito. Nek kula prinsip kula ya kula niku niki cengkok kula nggih ngeten niki kala becik niku nggih kula nggih ngeten niki. Dalang Samedi niku nggih ngeten niki ora tiru sapa-sapa ning malah do ditiru. Wah, malah justru kula nggih anak dua dalang tiru niku mung suruhan sama siji tok. Oh, berarti liyane ora ditiru. Oh, berarti jenengan narasumber nggih. Berarti buat nggih ini sumber penyakit. Hah? Narasumbernya sumber penyakit. Riko liya aja ngarani narasumber kae dadine oh atine kan ya ora maksudnya dia darani sumber penyakit sih. Loh ya itu kan hanya perasaannya sebenarnya dia itu menyebar ilmu karo para putra-putrane seniman nang Jawa. Tapi dia itu yang namanya orang tidak sombong itu tidak mengakui dengan kepinterannya itu seperti itu Bapak Samiti. Nanti tegasnya Pak Samiti. Oh dalange? Iya. Ana artine? Iya ana. Bapak Samiti. Sam niku napa? Sami mawon. Dadi dalang ya kayak gue, orang dalang ya kayak gue. Pokoknya aji kayak gue lah, orang neka-neka. Orang neka-neka apa adanya, tidak menyentuh dalang liane. Burung tahu. Baik ya, wis ya. Baik apa sing baik? Bermanfaat. Bermanfaat. Kayak salep.